paguyuban jaranan campur sari cipta budaya Mas Bandi jarakan gondang tulung agung sumangga. Monggo dulur-dulur katuran pinarak wonten siang mriku. Lestari yo kabudayan kita
cipta budaya ngrembaka mekaten kalau abengipun Mares Cipta Budaya pemilih aplikal sampun siyaga saweka ganti kang putra putri ingkang badhe ngaturaken jejungkitan wonten siang punika sumangga dulur-dulur katuran pinarak ingkang sekeca katuran amirsani paguyuban Cipta Budaya sumangga masih
Hop, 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 hop.
nggonmu nangis lumu aku sing usapi madhep mata nggonmu bakal liat lunga kanggo cukup bebrayan bale wisma ning ora ngira jebule malah mentolo krungu kabar sliramu gandeng wong liya antarane tulung agung lan kediri nggonmu pamit lunga bekang ati-ati antarane tulung agung lan kediri netes aku mong sabar musapi babas teni aku kudu kaya ngene mbak yo iling janjimu den kae pancen janji kuwi gampang diucapke pungkasane gawe kelo salawase Oh, oh, oh. Ah, eh. Oh, ah. Ah, eh. Ah, eh. Ah. Oh. Eh. Oh, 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 oh. Ayo kira bojone yang ditaruh bali mopo. Oi, tepta budaya mantepta. Matur gunging panwun. Menika kala wau sampun kita pirsani. Penggaipun para putra putri ingkang angka sepindhah. Meskipun kalian satriya kembang niki wau cacahing wonten 6. Pramila dumateng para penonton saderengipun matur gunging banget. Iki rawuh panjenengan karantar wonten siang menika wonten dalemipun Bapak Rio Anjar Susilo karasan Ibu ini Astuti yang menika ngaturi rawuh kanca-kanca cipta budaya kang icil saking lelancang jaraan Bundang Tulungagung. Lan niki mangke kita kata sangat atraksi-atraksi ataupun kreasi-kreasi terbarunya. Tentunya Cipta Budaya masih bersama SGJ Audio. Iki Mas Sugeng tercinta. Bose ning ndi, Ndun? Bose ning ndi? Oh, bose ning mburi. Nggih, matur suwun Mas Sugeng. Niki Kang sampun paring pambiyantu meskipun buat teman-teman dari Paguyuban Jaranan. Khususnya hajatinipun niki wau ngluwari ujar pramila niki sampun dipunaturi Cipta Budaya sampun kaleksanan lalu saged kagelar menggaipun
Cipta Budaya ingkang samangke napa kang dados niat hajatipun Mas Rio kalian Mbak Astuti, muga-muga tansah pinaring rahayu, boten wonten sedaya alangan satunggal punapa ayem tentrem lan ugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. Pekatan niki saking kawula lan ugi kanca-kanca seniman nggih semanten ugi iki didongake sak bubare